yen liwat aku kelingan gubuk kae biyen tak goleren neng cagak kebak tulisan warna abang tondo isih saya jenenge gubuk asmara aku kowe dadi garwa mergo leren neng gubuk asmara yen liwat aku kelingan gubuk kae biyen tak golek neng cagak kebak tulisan warna abang tondo isih sayang Mas Pur ben milik Mas Budi Asmara Pak Kapolsek gubuk kae kebak crita tengah wengi nanti kaget dina gaya baru gubuk asmara rock dram-draman Cak Bagus kasar sesek asik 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 udah dirawa kumpul asik album single yang ke-89 gubuk asmara aku kelingan gubuk kae yen kanggo leren ning cagak kebak tulisan warna abang padha isih sayang jenenge gubuk asmara biyen kae aku andung tresno anto jantan tanpa nolong oh sabote ketaman asmara hey yeah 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 sakjroning ati datang luntur kaya merak mati aku kowe dadi karo arep-arep nek gubuk asmara. Terima kasih Cahayu. Ngene.
Tidak lupa salam hormat kami kepada yang terhormat Bapak Kapolsek Campur Darat. Tidak lupa salam hormat kami kepada yang terhormat Bapak Kepala Desa Campur Darat beserta stafnya dan RT RW Bapak Karang Taruna desa atau dusun Campur Janggrang ya ya. Mudah-mudahan Campur Darat semakin lama semakin kokoh perkasa. Amin. Tidak ada kendala, tidak ada rintangan, menjadi desa yang penuh barokah, kebah barokah Allahumma amin. Amin. Selalu meronce kembang kerukunan dengan tirta kawicaksanan, selalu memperkokoh persaudaraan dan tetap menjalin persatuan dan kesatuan desa Campur Darat menjadi benteng jati diri bangsa. Allahumma amin. Saya yakin, Duk, selama matahari masih terbit dari timur, srengenge ngulon parane, beliaunya Bapak Lurah, Bapak Kepala Desa Campur Darat memimpin Campur Darat semakin joyo, kuncoro, anjayeng, bawono. Dalam ora ketang setitik iki enek lawake lek ning jaranan ki lawake ora ketang 5 menit itu iya, Nduk. Nggih. Tak celuke iki luar biasa, Nduk. Warga masyarakat Campur Janggrang ki pelawake dudu kok Tulungagung. Sinten? Pelawake kok Turki. Turki. Oh, iya. Berarti Salib tambah oso. Nah, wis yo berdua sik. Bang bayi. Sik, uget-uget. kowe aja menyebar hoak ning tlatah Campur Janggrang kene. Terus Oso bintang tamu pelawak kosoko Turki iki maksud lu apaan sih? inilah pelawak dari Turki. Dulur, jenenge tegese Turki. Turunan Kirek. Pas loh, pelawak dari Turki iki turunan Kirek ya awakmu kuwi. Oke. Oke, ya tenan to. Oke, aku turunan kiri Wakil Kapolsek rawuh, matur nuwun. Lah nek awakmu kan pelawak Bakir. Lho, apa tegese Bakir? Kowe ban babone kiri. Terus esuk-esuk iki warga masyarakat kene iki nang etek, lek ngarani ning Mahkurjo tangan kono, etek sesuk-esuk iki wong blojo, wong bodho blonjo ning etek. Mambengi ndak ndelok jaranan kuda birawa. Ndelok bintang tamune sapa? Dagelan kiri. Lambemu. Alhamdulillah, alhamdulillah. Aku iki mau saya mengevaluasi secara spiritual. Waduh, iki api arep apik iki. Piye? Dunia Nusantara Indonesia sudah mengakui bahwasannya Pulau Jawa, khususnya bersentra di Tulungagung. Nah, ini adalah wilayah yang sangat sakral, sangat ampuh dan sangat religius. Oh iya betul. Sentrale iki contohnya ning Campur Darat, Campur Janggrang. Nah, iya. iki tak buktekne. Buktene piye Mas contohne, Mas? Desa Campur Darat, Dukuhan Campur Janggrang. Iki wilayah desa ki sing angker, sing wingit, sing ampuh, kebak karisma. Kebak prasasti. Oh iya. Luar biasa. Iki dalam rangka pengetan PHBN dan dalam rangka tasakuran. Iya. Kisahnya desa sing sakral, mula yang diajak bergabung untuk PHBN. Jaranan Tulungagung yang sakral yaitu Kuda Birawa. Kuda Birawa ya sakral. Pertama di Tulungagung. Legend. Iya. Kuda Birawa bergabung di situ ada salah satu dari unggulan seniman Tulungagung. Contohnya Jito Sumardi. Nah, Jidul saya sendiri pencipta lagu, pencipta Bubuk Asmoro dan lain-lain. Kuwi yo kondang ya. Kondang alhamdulillah. Karo ampuhe Campur Janggrang. Nah, betul. Terus karepmu piye, Mas? Ampuhe Campur Janggrang iki piye? Iki contohnya Jan. Campur Janggrang. Dadi wong biyen kuwi kanu kebak apa lek ngarani, Mas? Lali aku. Rasane miku mati lho. Apa ya penak lek mikir mati. Batune. Ya, halus.
Mulane nyapa tok dijenengke desa campur darat. Wong biyen kuwi anu Mas, apa ki dongane mandi-mandi, Ampuh. sabdane ya ampuh-ampuh. Contone upama arep gawe desa, Mas. Desa. Enek wong mati ning pinggir kali. Pinggir kali. Diombeni banyu kok urip. Dijenengne desa banyu urip. Urip. Ana banyu kok ambune wangi. Dijenengne desa Banyuwangi. Oh, ngono kuwi ampuh. Disesuaikan dengan kondisine. Nah, betul. Kuwi ora mung jenenge desa. Apa ya? Jenenge anake ya ngono. Anak. Upamane riwayate iki, dilalah iki enek ibu-ibu hamil tua to. Iya. Ning sawah, Iya. dilalah wis apa ki interaksi. Kuwi penetrasine wis kosong buka songo. Lah, dilalah lahir ning sarwit pauni. Terus Loh, dijenenge turni. oh ngono ya Mas ya. Sanepan. Sanepan. Mergo metune ning sarwit mauni. Kuwi lek ning maune. Ning maune. Lek ning Sorwit Jati. Kuwi dijenenge turtik. Ngono lho. Oh, sebabe Mergo metune iki ning sarwit jati. oh alah. Lek ning Jagung, Sorwit Jagung. Ning jagung jenenge tukung. Wah pinter kowe. Lah, Ning gampang Sorwit ya, Jagung. Lek ning Sorwit Jeruk, Kuwi jenenge turmudi. kok ora sambung. Kok ora sambung iki piye? Heh? Kok ora sambung? Loh. Kok Pertanyaan ning ndi? lek ning lek ning Sorwit Jati, Jagung, Jati. dijine Tuti. Tuti mergo metune ning Sorwit Jati. Jati. Lek ning apa ning Sorwit Jeruk? Isor jeruk. Kan nek jenenge tuti kan mergo lahir ning gone isor wit jati. Ngono lho. Lho sing Lek ning isor wit mauni jenenge tuni ngono lho. lah lek Sorwit Jeruk. Lah, kuwi mau kan bolak-balik. Mulane campur darat, campur jangrangi. Iki mbiyen perbatasan antarane banjir karo daratan. Kuwi dijeneng campur darat, campur antara banjir karo daratan. Wah, lah lek ning Sorwit Jeruk. Lah, emang dijenenge anu liyane gini to. Padha karo iki, Kak. Padha karo tak kandhane ora kamene. Lek sing lanang kuwi bakul apa? Lali. Bakul susu, Bakul susu. terus sing wedok bakul pitik. Kuwi anake jenenge Suti. Oh, Suti. Masuk. Oh, kuwi Masuk. gabungan antara jenenge bapake karo anake. Ya, iya, Mas. Nah, terus lah lek umpamane kuwi bapake iki bakul buah. Heeh. Utamane buah apel. Heeh. Lah sing wedok nang omah ngedep toko. Heeh. Bakul oli. Oh, sing wedok jenenge terus anake jenenge sapa? Jenenge to? Heeh. Jenenge Romdoni. Kok ora sambung neh. Kok ora sambung. Sik nembang kok Kek, Pak Kapolsek iki. Nah, iki enek surat kok Pak Kapolsek. Wis sapa kok engko tak Weh, lek anu tak aturi aja gampang lali to itu. Nang to. Aku yo ngene iki lho nek duwite bayar dhisik. Lali. Sik to. Dior men dior. Aku nek dibayar dhisik gampang lali, meneng to. Nembang kaya jipun iso. Iki bedane aku karo kowe. Apa Iki matur niki mengke anak-anak mengke didhawuhi, Pak. Iya iya, wis Ben kok enek bagiane dhewe Pak ben Kapolsek. gak salah tampa. Heeh. Kowe mau teko kan? Iya. Teko kuwi papakne para anu ku mau parkir rak pitute. Oh. Pamung-pamung desa bocah gareng terus papakne. Iya. Digolek nggon. Iya. Aku kan keri kan? Iya. Aku Henry. Sepeda nek kono. Iya. Aku ngamplok tas bareng ngono. Heeh. Dicegat. Ayo ndi, Mas? Nggih, kok teng mlebet mriku Mas aku ngono. Terus? Anu Mas kok diomongin ngene. Iya. Anu Mas, sepurane Mas. Lek bandar utuk ning ngene Tan Kali, Mas. Berarti kowe dikira bandar utuk. Aku tuh lek kira- kuwi ora apa-apa. Kira bandar utuk. Aku medhun teko mobil, kae mobilku tak parkir ning kono tek Ah. kono. Sampeyan ngejejer karo aku. Eh. Dirasani cah cilik-cilik. Lek jitul kuwi senajan to tuwek, ora ganteng, ning ketok kuning. Kok kuning? Kancane jitul kamto, ya Allah kaya gendruwo. Kaya gendruwo. Kaya Kaya gendruwo. Lek gendruwo. Heeh. Ya alhamdulillah. Lah. Wong dilokne gendruwo alhamdulillah. Gendruwo kuwi bangsane jin setan. Lah, gendruwo kuwi raine ireng, matane abang. Awakmu apa wis weruh matane gendruwo? Ya jelas seru lah. Kaya sapa? Ya kaya matamu lah. Iki malah joke kaya kuwi to. Piye? Anu, Nembang. justru malah merasa berterima kasih umpama darane aku kaya gendruwo, iki kaya girek. Aku iki malah terima kasih. Sebabnya ngene. Piye? Iki manut dawuh para kiai, para ulama ning pengajian-pengajian ngono iki. Heeh. Bape. Kewan kuwi derajate luwih dhuwur tinimbangane menungso. Ya bener kuwi. Lah, dadi ora bener. Lho kok ngene kuwalik lho kuwi. Kuwalik, menungso kuwi derajate sak dhuwure kewan, Mas. Kuwi sing ngomong sapa? Loh,
Menuso kuwi ya gawe Pak Kiai yang merasa agama Islam. Kuwi menuso kuwi derajate sak ndure kewan. No. Dadi menuso kuwi paling dhuwur derajate. Kleru. Kewan kuwi derajate luwih dhuwur dene manusa. Tak buktikan. Buktine. Aku bertanggung jawab lho. Iya piye. Ndak percaya. Sesuatu dinilai derajat dan tidaknya itu tergantung dari efek dan hasilnya. Wah, ya. Terus. Iki dulur-dulur campur janggrang. Wis tau ngingu wedhus nggih? Sampun. Nanti wedhus nggih. Ngingu Nggih. wedhus 10 nggih. Nggih. Ngingu wedhus 10 ki yen mbateni apa ora? Berkahin apa ora? Bateni Nggih. Nggih. Nah, saiki coba Pak Lurah, cobi zaman ngingu penyanyi harus sinden 10 mawon. Niku berkahi ora kira? Malah rati malahan. Piye? Lho, niku bener apa ora iki? Bener to? Lah, diomongi kok ngintir ra metu saka uteke kantor ndak teko. Ora lho, dengaran iki utekmu bengi kok pecah lho. Diomongi kok Budi bingung ini. Wes saiki ngene nembang Didik. Nembang. Oh nggih. Ini Mas, nggo nembangnya diterusne. Cethuk. Iki Aku ditekoni. Nggih. Wah, jidoe saiki dadi seniman apa iki sing penyanyi lagu sukses berhasil. Saiki sugih. Alhamdulillah. Lah, kanto yo ngono dirasani. Kanto mek dia anu mek gawe somprak terus dadi sugih. Tekoni rahasia Mas. Iki kangge dulur-dulur. Heeh. Nah, ada sebuah skrip atau rahasia utawa metode piye carane wong ki sugih. Sing logika. Logika apa to? satu- Aku logis akademis kok. Ya apa? S3 lho ngene lho. Oh, aduh aku S10. S3 ngerti ra? Mabuk. Loh, S3 Apa mabuk. S3 ya, Pak? Hah? S3 ya, Nggak Pak? roh kowe? Apa ora roh? S3 contohnya. S3 seluman selumun selamat. Tak kira pejabat tau. Terus. Nah, iki mau apa nggih? Rahasian sugih. Heeh. Ngene, terutama yoga-yoga. Wis to. Pira kayamu manfaatono syukurana aja neka-neka. Aja lali milih wong tuwa. Iya nang yen milih wong tuwa enak. Kowe nek nyambet gawe omah-omah, kowe kudu nganggo ngilmune ngopeni raja kaya. Lah kuwi itu adalah awal dari kesuksesan. Oh, ayo. Ngono. Aja kaya kanca-kanca yoga. Lekas payu sing dingu duduk wedhus duduk sapi. Apa? Sing dingu bojoan. Lah kuwi ciri khasnya Mas Budi biasa nih. Panjenenganipun Bapak Wakapolsek utawi Bapak Wakil Kapolsek kula aturi minggah wonten sasana budaya wedal kula aturaken Bapak. Bapak Kapolsek, waduh, monggo kula suwun berkahipun Pak. Pak Sugeng. Koncoku biyen. Koncoku. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat malam, salam sejahtera bagi kita sekalian. Non sewu Pak Buka ikut beliaunya tadi Mas Dewan, Mbak Lurah. Yang tertinggal senior saya, abang saya, Bang Minto. Mohon izin Bang Minto. Non sewu tadi saya didodok sama Bang Minto. Waktu nyetir mobil ditelepon. Mas non sewu surat izinnya dadak. Saman harus hadir. Siap. Ya. Kebetulan Yogo-Yogo juga teman lama sama saya. Jadi perkenalkan nun sewu para undangan khususnya para Yogo yang saya cintai. Saya Wakapolsek Campur Darat, saya putra daerah campur. Ya, kebetulan panjer saya ada di sebelah selatan. Itu kakek saya. Kalau mungkin panjenengan masih ingat almarhum Mbah Wagiman itu kakek saya. Saya kelahiran Gamping. Ya. Kebetulan saya di anugerah sama pimpinan, saya di Campur Darat hampir 2 tahun. Ya, jadi saya tidak akan panjang lebar. Kebetulan saya juga Nun Sewu, pengrawit. Saya juga ketua kesenian Kecamatan Campur Darat. Makanya iso ndak iso didodok sama Bang Minto, sama kudu teko. Entah satu kata, 2 kata. Kebetulan sama beliaunya, Bapak Ketua, Bapak Dr. Suroyo,
Itu saya pernah ketemu tahun 8 berapa nggih, saya masih kecil di Balai Rakyat waktu itu. Ini dari itu saja. Saya yakin dan percaya khususnya warga Campur Janggrang pada umumnya Desa Campur Darat, sekali lagi saya yakin percaya panjenengan dalam acara ini bisa menjaga ketertiban dan keamanan. Sekali lagi saya yakin dan percaya, karena Nun Sewu di Tulungagung itu repot Bapak Ibu. Ora tiga kesenian podo haus di kesenian, tiga kesenian podo tawuran. Makanya di Campur Janggrang saya yakin dan percaya dengan abang saya, Bang Minto, saya yakin bisa menjaga keamanan dan ketertiban dalam acara penutupan BABN ini. Oke, makanya seperti anggota juga ada hadir, cuma ada butuh fokus karena kita yakin dan percaya atas permintaan beliaunya, Campur Janggrang khususnya diberi kesenian situasi tetap aman dan kondusif. Itu pesan dari saya, ya. Karena kemarin waktu Bang Minto mengajukan izin terbentur dengan giat unjuk rasa. Makanya sebetulnya ini bukan BHBN, BHBN sudah dihapus, bukan BHBN. Cuma karena terbentur kemarin kegiatan unjuk rasa, hari inilah terlaksana. Apalagi tadi suratnya dadak, ya. Sekaligus saya terima kasih dengan rekan-rekan adik-adik saya, anak saya, panitia Karang Taruna, terima kasih atas pelaksanaannya kegiatan ini. Saya yakin dan percaya adik-adik saya, anak saya bisa menjaga situasi keamanan di wilayah Campur Janggrang. Ya, itu saja yang perlu saya sampaikan, kurang lebihnya saya mohon maaf. Sekaligus kenyekar, penyanyi nyekar ora ketang setunggal. Apa? Pak Sugeng, mbah monggo sak jenengan Pak Sugeng penyanyi nyekar. Enggak. Saya gini aja, timbangannya kon nyanyi. Terus ya. pripun? Aku tak nyoba ngeplak aja. Oh nggih, monggo. Iso apa ndak? Anu ngeplak lagu napa anu jaranan? Lah sampean ngeplak bokong, saya tak ngeplak kendang aja. Ya. Oke, Nun Sewu saya belajar karena ditodong sama Bang Minto. Monggo. Ditodong, nggih. Iso apa ndak? Monggo Pak Sugeng. Nun Sewu Bapak Ibu nggih, saya tak nyoba. Saya eling apa ndak? Nggih. Monggo Pak. Nggih. Pak Sugeng iki jan grapyak semanak, andhap asor mring sesama. Budi pekerti kang luhur tansah ditengenake karo rakyate lan tangga teparone. Oh nggih Pak. Pak Sugeng nggih. Oh. Niki dijogeti nggih. Oh mboten. Oh nyoba aja. Oh nggih monggo. Mboten dijogeti. Titik nih. Anu nuwun sewu cepet mantranane. Ini malah sorem Pak Sugeng. Lah iki paling jengking lah ini. Mas saya kan belajar. Coba nyoba metune celengan. Oh nggih. Sing sobrate tak blah gitu ya. Etok-etok seperti itu. Oke. Tolong kasih aplaus tepuk tangan pada Pak Sugeng pengendang kondang Indonesia.
Bang Pito naik. Monggo Pak Suminto. Oke, luar biasa. Tepuk tangan yang meriah, Pak Agus. Kapolsek. Oke. Pak, Pak, pamitan. Aduh, wes. Babi bar niki cincinnya dak sedeng niki cincinnya. Mesti bededek nyampe rumah. Lah, anu mawon, lek mboten sedeng nggih akik cincine kula sing ngurusi mawon. Pun to. Nyoto yakin 100% mesti bablas. Saya percaya dengan keturunan Girik, saya percaya. Ya non cewek Bapak Ibu, itu aja nggih, mohon maaf. Tadi cuma tombol kangen aja. Oh iya. Tombol kangen. Kalau udah Birawan ndak asing buat saya. Mulai saya masih kecil, kalau ndak salah dari Tlatah Utara, nggih. Oke. Beliaunya masih aktif di dinas pariwisata, nggih. Saya masih kecil. Beliaunya sudah muncar nama Kuda Birawa. Tahun 8 berapa gitu ya, masih kalau ndak salah masih SMP saya Mas Girik ya. Ya Mas Girik. Sorry nggih, Mas. Cara Mas Girik. seragame coklat ngono tenan. Kalah klambi cok. Rumah sanono, lek raimu ki kaya Girik. Nggih Bapak Ibu, matur nuwun. Kurang lebihnya saya mohon maaf. Sekaligus saya mohon pamit karena masih banyak kerjaan, apalagi mohon maaf ini malam minggu nggih. Kita simpasi guru-guru. Tahu guru kan? Guru-guru nggih. Sekaligus mohon maaf, saya mohon pamit. Kurang lebihnya saya mohon maaf. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Matur sembah nuwun, Pak. Oke, terima kasih. Iki arep turangga putri, Lah iya. turangga Girik. Saksikan bersama, inilah Turangga Putri Kuda Birawa.